Bismillahirrahmanirrahim. Ini kemauan. Nah, bentuk bukti ora sabar utang rokok ada di sana. Utang rokok ora sabar blas. Ora di duit utang rokok iki perkara sing ora wajib ora mukro enggak. Aduh, wis bayar to sampean. Anake bocah jajan pakane ndaduk rokok lha nek tak kapan. Ora yo supaya ana rokok enggak terus. Lha kecuali kan masalah nganggo duit ora beda meneh. Rokok lho kabeh sampean piye? Betul ngoten niku. Ayo ngaji malah wujud ora otak lho ngono iku nek sing ngene penyakit diarani ya ape wujud ora oleh padahal didoke. Ngoten lho. Sampeyan ora wujud ra mati. Mau ngapain ngoten lho paling nggih. Jadi lambene kaya kelek ngoten mawon paling nggih. Kan panjenengan iki mawon nek gak mati. Makanya sampai kok kabel terus, jatuh, ini kok ora di duit temen ae, mut lomwi. Banyak kata-kata niku, butuh ngaji ngoten niku, mengatakan sesuatu. Soalnya tugasnya niku, bersih dan bangun diri. Lah mulai kalau nyikapi biasa, nanti kok wonge kados 20 di sini kan kok biasa liburan. Liburan dalam apa? Nyenengno kancane. Lah nek masalah kaya bagane gedhengno kancan, bocah ya. Enggak ketenaga upaya nganu dijak nyupir malah makelaran kan begitu nggih. Berarti pas ngoten iku pas mundire. Nek pas teko alhamdulillah bakal teko digasak ya. Sakane kene iki ya. Kuwi bagiane pas mubas kiri. Kok duwe kabeh cocok iki. Ya nyenengno ya gedhengno lho sing duwe apa? Duwe kira-kira. Urung apa ini? Urung itu ngomong barang lawan duit usahanya toko-toko bocah urung aja ngomong bar dikit bilang-bilang uga ngiling-ngiling malah ayat-ayat Allah dawa-dawa itu Allah jadi ngiling ayat itu sesuatu yang terjadi yang tumong apa dia terjadi sekitar awal sesuatu yang terjadi itu bentuk ayat itu Allah lan gone mati Allah lan bunga mati Allah kan rahmat Allah lan uga mudeng-mudeni mati Allah saking budune Allah kan kumur marang wong kang nentang marang Allah iku wong kafir lan wong fasik. Nggih, sampeyan nek kadung muni gak sawatir diting wong mung biasa jeneng sampeyan apa tegaken. Nggih, kados kula jenengan kan gak tegaken. Bahkan jeneng lebih jeneng Kanjeng Nabi nggih kan iki wong tak. Lho nek diting wong nalika dakwah jajak. Nggih. Kan supaya wong iku kufur marang Gusti Allah kowe digedheku wong sing ganteng padahal nggih sampeyan elek kula elek nggih gak patek titik nggih Kanjeng Nabi iku kaya ayahe nggih wa qad hasalan teman-teman kiri alam tisali dalam ngatasi anut iki perintah al-azim kang agung wa kadalan muwahhid rogo bati dimene isun sisaing dalam usaha ila tafsir ada wati marang ngasilake iki janji ila tafsir ada wati marang ngasilake iki janji kali ini kan mulia waki ini kan tung alwakiina alwaki aini kan tung beraroni alwaki aini kan tung beraroni filayati dari beberapa ayat labar dan beberapa hadis Allah tidak kantukan untuk isun hai lati bamalan barang di mana hai kan tinggal mana lati mimma bayani barang lama asbur kang ora anut ingsun duwe iman sapa sairun wong kang numbuk jaluk mimbali sadati kang saking saweni bendoro saha dikut kantong fil rodati dalam kekarepane salikun kang ngambah fisabiri sadati dalam dedalane kabejat iltimasa nyuwun sapa sair wingi sang ingsun an aktu bae yen nulis ingsun lagu marang sair wasiatan yang wasiat yang tafal kan bisa dialam manfaat apa biwasiat bila apa wasiat
Fa'jatu monggo nyebadani ingsun duwe salila dalika marang ngono nulis wasat rohiban kali dengan fima dari barang takut dana kang ujisi apa maminal iktisali bayari anut lil awamir para perintah bahwa silang mekuli bisa wabik lawan ganjaran bisa wabik lawan ganjaran. Jadi aku ini diajui ninggaki perkara kang agung iki dening sawene Bendoro. Jadi saya Abdullah Al-Haddad niki disaranke dening satunggaling tiyang mulya kang supaya nyerat kitab niki. Ya aku iki diajui ninggaki perkara kang agung iki dening sawene Bendoro lan dhewe ning ngukuhaken demenku ana ing usaha ngasrani janji sing mulya iki krana kepengin nuhuni janjine kesanggupan uripe nalika kepengin ta'abbud ngawula kali Gusti Allah. Iki. Ya, piye benaken? Ya sajono. Iki menawa tenan jone menawa tak budhe tertarik ora-ora. Ya ba. Nyata di pinggir tau lek teko pokoke bajingan. Nggih. Ya piye wong jaluk ora diyayahi lho. Ya nganggo noblo kok. Kaya wong ngadolake larang ngene ora duwe duit ora bakal ketuku. Akhirnya ya akan ketemu temenan. Nggih. Ana apa? Keterangan becik dinggo. Ya wong sing ora duwe kepan wong ora duwe duit. Akhire kan nganggo kok bakune ngrupa taratane bukti ya kan. Nggih. Mulu nek kancane tok ya melu ya lho karep piye. Nggih. Tapi gimana apa bentuk ngoten niku? Yang penting kalau hasil nyebabke bentuk kebencian. Ini saya ini ngulu kok jadi pengkhianat. Pengkhianat apa? Ngianati tumrape apa kan jadi kesepakatan. Kata dia, jadi bentuknya semua ini. Ojo arah lu pengantin, ujungin apa? Mengkhianati kesepakatan. Tidak melalui jalur yang ada ketika menjalani amalan. Jadi kaifiahnya nggak dilakoni kan ini bener. Contohnya ngomong gitu, jadi kan loro peteng, lumrah nanti suatu kota rumah kan yang mungkin barang mangan pas beli mangan, saduri, kali-kali sampai rumbe sabar ya apa sampai nih untuk khasiat yang memadai kalau sing disarankan bener. Akhirnya sampai barang mangan muka karena apa? Orang menurut kaifiah, menurut kaifiah itu penting. Ojo kembali dikumpai kancane wae. Jadi aku usaha ngasih lagi janji kang mulya iki kang kalau kan sebetulnya ayat Quran lan hadis kang ditutup ngarep jadi kados amar ma'ruf nahi mungkar dasar nyawa. Lan dawuh terus padane kang ora tutup. Bendoro mau suci kang tenan kekarepane tur ngambah. Tegese usaha gayu kabeh jadi kepengin iso wusul tegene kersane Gusti Allah kanthi dalan sing diarani nek wong sing kepengin ngambang terus desa sawos. Wong sing arep wusul tegene kersane Gusti Allah iku jenenge sangbi. Apa? Supe pokoknya tahu denger. Jadi orang sing kepengin usul dengar tenggelingan sari Gusti Allah iku jenenge salih. Bisa jadi ngambak jalan kabejan tumuju tengene ridane Gusti Allah. Sehingga panjenengan mau kalau wau arti an aktuba lahu wasiyatan min tawaudiya. Kan supaya aku nulis wasiat sing iso diharap manfaat masyarakat. Akhirnya Abdullah Al-Haddad fa'ajabtuhu ila dzalika rahiban fi ma taqaddama minal intisali. Akhirnya dipun turuti dening Abdullah Al-Haddad. Karena apa?
kok gelem nuruti krana beliau niku rindu nggih rahiban fi ma taqaddama kepengin dadi wong sing iso ngambat dalan dengan tata cara nggih wau wataku mata terus tandane fasa wal mungkar nggih krana menyesuaikan minal intisab li awamiri wal fauzi nggih krana perintah Gusti Allah kanggo mengkuli ganjar mengkuli kabar kabujan nggih untuk ganjaran miturut pitulunge Gusti Kaya kaya kono sapa wa subhanahu wa ta'ala ya ajate dalam ajat ingsun ala mifki maing atase nyoco ibarat baro kang critakake bilang sapa Rasulullah utusan Allah utusan Rasulullah utusan Allah utusan Allah fi qauli alaihi salatu wassalam ing dalem dawuh Rasulullah alaihi salatu wassalam Rasulullah man utahe sapa wa kalam kono sapa ajate ati utawa pinten ajate dulur iman kana mongko ana sapa Allah kuwi Allah fi hajati kepinggal nyukupi hajat iman wallahu ta'ala fi aunil abdi kepinggal nuli kawula maka ana selangit dine ana sapa abdi kawula fi auni aufi ing dalem nulungi dulure abdi wa ana utawi ingsun astaghfiru iku ngapura ingsun Allah iku sapa kanthi rasa dulu bahwa kan nanti rabiban ila Ila dari kalau ikut firman atau dalam menarik Islam lil awamil atau bisa fi ma'unillahi ta'ala wa yakuna subhanahu fi hajati ala istimah baru bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya kan jadi nanti kok sa'alawi al-haddad nyembadani lan nuruti pejaluke dulur kanca wau yang mulya kala wau krana apa krana kepengin nyocokke prilakune tenggane napa kang dipun dawuhe Kanjeng Nabi kan rupane dawuh man kana fi hajati akhihi saat dawuh Kanjeng Nabi pripun artine sapa-sapa wong kang usaha ana ing nyukupi hajate sedulure nyukupi hajate dulure mare sampai ndonga mawon dina wong kuwi kok nalika akhire ya iso ndonga nggih hajatan kok ngundangmu mudin nggih karena didongakno wong liya karena nek sing ndonga wong liya niku disesuaiake kali napa kang dipun dawuhe Kanjeng Nabi ngoten nggih betul ngoten niku Panji sapa-sapa kang usaha ning nyukupi hajate sedulure nyukupi hajate dulure mulane sampeyan itu aja kanggo sampeyan gak mati sampeyan gak penting soalnya tapi nek krono nyukupi butuh sedulur muslim miturut dawuh Kanjeng Nabi niku mungkin pakai payu eling nggih aja donga kanggo jenengan jenengan iki donga butuhi tapi aja lali aja lepas tumrape ndongakno wong liya nggih sapa-sapa kang usaha maring nyukupi hajate sedulure Allah bakal nyukupi hajate nggih Allah itu tansah nulungi kawula selagi kawula itu ana ing usaha nulungi hajate sedulure nggih lah aku nyambung marang Allah astagfirullah wa astagfirullah wala aku orang tapi sunina niat sunina fi wadi aja fi waqi hadhihi risalah ini dalam arang risalah maksurat itu dari kesalahan hadhihi maqasidi ngatasi iki boro-boro sejo ala kasane bagus dini yati kan bungsu aku kaifah hale kepriwana utawi aku niat mengguno alamu hale utawi ingsun alamu kuro ingsun ma ing barang inti kang ketinggalan sanding ingsun minasyawati bayani boro-boro kesenengan nafsu al-khofiyati kang samar wal hudhudian pira-pira kepentingan an-nafsiyati kang bangsa nafsu wal iradati lan kekarepan ad-dunyawiyati kang bangsa dunya Allah iku tansah nulungi kawula selagi kawula iku ana ing usaha nulungi hajate sedulure lah aku nyuwun ngapura marang Allah taala lan aku ngucap niat ku ngarang risalah iki khusus marang tujuan kan bagus gandeng karo agama iki kepriye kok berman kang ngono lha kok ngono niku mang piye kok kaya ya oh kan aku iki weruh apa kang ana ing awakku ya iku macam-macam
kesenangan nafsu kang samar itu miturut beliau saya alami al-sadar. Tapi mulai alat sudah dengan mawon, kalau keahlian kepentingan nafsu dan seterusnya, mulai penting banget untuk awak dewi mutolaah kita niki. Jadi jangan kepentingan macam-macam kepentingan kesenangan nafsu kan sama, kepentingan nafsu karena kan bungsu dulu. Jadi mau baru nafsalan maratun bisu walam biswak al-fatihah. Maulaya sallallahu alaihi wasallam ala habibika khairil khalqi kullihim wal habib alladhi turja syafa'atuhu li kulli awlin minal awwali muqtahim ya rabbi bil mustafa qadim maqasidana wa qilana ma ya wasi'ah يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين واجعل